berarti manfaati lan merokan dalam doa dan pun jika pun bermajukan melalui Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jalankan garwa putra lan sakabeh sedaya lan hormat bapak dan hawa lan hormat para nabi sedaya lan hormat para walingan sambul satamah polisi sedaya lan kemasya Abdul Qadir bin Waliwa lan hormat para syuhada lama Al-Qur'an sedaya lan hormati mugi-mugi Gusti Taala kasamparan bekas hidayah dumateng sedaya kaganipun Ibu Gemiati benjang kang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasapun gamiraken anginipun badhe rezeki lan diperlancaraken dalam sesanipun sehingga sekali ingkang halal ingkang kathah manfaat lan barokah berkah Ibu Gemiati Sarko saat menika hajatipun nggih menika amarga dhateng putra putrinipun ingkang nami Mbak Ani ingkang nembe pikantuk kanugrahan saking Pangeran awujud bobot pitulunganipun mulai setunggal wulan nami Mbak Ani tampil kanjeng Pangeran ingkang dihormati menika Sirola jangka 3 wulan anegane ingkang dihormati Kodatola jangka bangsa wulan Anda Salih ingkang dihormati menika Lati jangka 7 wulan amitone anekepi amlonari ingkang dihormati kaki baru ini bari ambangun putra salebetipun putra wonten kedaton mulya salebetipun kedaton mulya wonten Talaga Mulya salebetipun Talaga Mulya wonten Gendhoga Mulya salebetipun Gendhoga Mulya wonten kang sama dan sedati anggasara jamus alamat wedi malana kaget waktu kita kanan kawan berbandal merah kebaikan anangge sumping sekarang jaya semua pinatek dan kenaning forum dumugi sarang wulan ingkang dihormati roh jasmani sedaya menika sampun pangeran mangaripun kedaton mulya miyosipun adang sakitan babar awujud si jagan bayi merkadal diberi ing tembe lawas kucing dikolong kepala ibunipun pinaringan budi bakat ingkang luhur menawi si jabang bayi kolonnya sampung terseputar ingkang solan putri tersebut ingkang solika ing tembe kenging kangge panyubanipun yang sepakalipun lan kenging kangge jujukanipun sanak udah panistaya lan kenging kangge tepat menteri dumateng masyarakat minggah itu dumateng soal agama fitini wa wal akhirah amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim hamdan syakirin hamdan hamidin hamdan yurfina mahmudan ya rabbana lakal hamdu ya zalim wa sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jamil amrari wa lafat wa tahallana jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfana darajat wa tuqallibuna hasan ghayat jamil qanamat Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunubana wa hamma kama rabbana shinggoro jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin Allahumma inna nas'aluka salamata wal afiyata fid dini wa wal akhirah Allahumma inna nas'aluka bi-ta'ati wa tilana bil hamdi syarika Allahumma min jami'il bala wa salamun alaikum alhamdulillah Assalamualaikum Muhammad. Saya sedang mengandung 7 bulan. Untuk adat Jawa dinamakan acara tingkepan. Oh, tingkep gitu mas. Tadi kita sudah bersama-sama melaksanakan. Ya, terima kasih mas ya.